Lho ya, tak tahu non sitok iki. Nek dadi mbokne ya sing akeh no. Ora. Kamu ora beak polo bareng. Oh, alah wong cek beke ae kok atasane. Wong beke ngono kok. Ngene ngene iki mandi, Ustaz. Tapi lak kan anggap adi laras nek sampean dadi polo. Iki soalnya Mas Bapak Ibu pembantuan dari. Oh, gitu. Sampean dadi penggemar. Sampean penggemar. Sampean penggemar bapake iki ngono. Kok bapake penggemar kula sampean apa? Saya, sorry mas. Ayo Rip. Wes takoni acene sarip dadi maling. Tapi aku nyolong gak gendong, oh gak ngawur. Mbak ayo mbak. Sing tak tolong wong sing gak ngerti karo tangga tanggane. Paling basane esuk mangan sore mangan. Iku mesti tak tolong tak donga karo tangga-tanggane. Dino iki rasane atiku kok ora penak. Tak mampir nang omah delok mbok kadane kok apa iki. Lho kebone. Oh tadi bone kok. Wis lapo apa? Wah, aku suka kok. Iya. Iki kok ini apa, Bu? Rambut iki korban. Hei. Gak kena apa-apa. Mari keramas. Ngene, Bu. Aku cilik kok gede apa? Aku kepengin balik budi nang gone wong tuwa. Iya, Nak. Tak dolane ora gedana. Kalen ono. Apa motore gak malah nek tambah iku sing garap iku mare jual. Hei. Nek apa to ora gedangan kok gak esuk gak sore. Ketuk teko kaspe. Cepethuk tak dadekno tape. Lho. Inside.